Oke anak-anak, saiki wektune sharing tentang resolusi tahun baru 2026 iki. Nah, sing pengen sharing resolusine silahkan angkat tangan ya. Oke Peren, silahkan resolusimu tahun iki opo wae? Aku pengen urip sehat, kaya mangan sing sehat-sehat, Pak. Wih, mantap. Lanjutkan resolusimu ya Ren. Terus nak becok, opo resolusimu? Loh Pak, aku orang ngacung loh. Halah rasa kakean yeping. Cepet resolusi tahun baru iki kue ameh ngopo cuk? Aku randuwe resolusi Pak. Lah ngopo? Menurutku ora perlu nunggu tahun baru dinggo merubah, berusaha lan bertindak. Kabeh iso dilakoni dino iki Pak. Malah kata-kata dino iki cuk. Lah terus apa wae sing ameh mbok lakoni tahun baru saiki cuk? Tidur, mbadok tok Pak. Walah, kuwi jenenge keset cuk. Aku, Pak. Oke Peping, apa resolusimu tahun iki Ping? Resolusiku aku pengen nyoba cepet dewasa. Soale tak delok urip dadi wong dewasa ketok nyenengke, iso golek duit sing akeh, Pak. Ora kaya bocil sing akeh sinau teori tok, tapi ra entuk cuan duit, bagiku ora penting. Kan sing penting iso golek duit sing akeh. Wis kuwi, Pak. Walah, jenenge resolusi laknut iki jan.